sumandang wayahe sembahyang tetapi wajib kawuhe pangeran sholat dadi cacahé agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwe sakono yen berjamaah luhur lan asar sholat dadi tidak mungkar maghrib lan isya kabeh prayogane ditambah sholat sunate Sesembrono iku perintah agama Ngerti ono yen donya mung sedelo saben kawakan masa sing kuwasa yen kepareng besok ora juara prayogane ditambah sholat sunat